Monggo diaturke kijing miring. Yati arep nanti we. Beksan kayub sinarengan kadang-kadang campur sari cah asli Solo. Sining guyung kadang-kadang popai audio semundang. Lara disampirke mae cara ra ngampirke. Ayo Mas kijing miring ayo. Monggo Pak Tono, Pak Parno Lecing, Pak Dekiman. Baremu. Ayo bangun rumah tanggane yo ayo Mas. Gombale amoh monggo. Sing duwe konveksi. Jur Pak Deras kondur iki. Bogor iki mau ngersake jolames malah. Parian. Oke. Tunggak kayu jati yen dipenggak kok malah dadi alah ayo Dik. Kijing miring alah ayo Dik. Kijing miring sembah nuwun keluarga besar saking Bogor. Kijing miring tampil bolong sisa bajing bareng TB bisane karo bisane delokne jagungan ya elok banget iki wes kon mudhun jane ya. Monggo mandhap Pak Tekno kali Pak Nadi beksan riyin nyawer nomor 16. Asli masuk Palembang dia tahu jauh. Oh, tahu Jawa. Nak kemana galo-galo. Galo-galo. Ayo parian Ri sing apik, Pak Mus kajenge seneng. Pak Mus, anuin monggo bapake. Ayo gendang. Tembok ting celoneh jare kapok kok njaluk maneh alah ayo Dik. Kijing miring ayo Dik. Kijing miring. Kijing miring tampil bolong sisone bajing ae ae janjine Pak Denarno asik. Pak Denarno monggo mriki. Mas Yono. Mas Yono.
penyanyi tatonan tari jan. Iyo, Pak Dek Bebeng. Spesial Mas Hartono, Mas Duduk, Mas Budi, Mas Lecing, sing duwe Bandung. Mas Mir. Suyati Maijo yen raja ora jajan. Diparani ngoyo-oyo jarene wong wis mangkat lunga. Penak ya, Dik. Enak Mbak Bogel, Mbak Budi. Dienteni ngoyo-oyo. Jarene wong wis teko kono. Mas Hartono monggo. Wong yen ora Ana di mana anak kambing sayang. Turi putih warna-warna pandang-wati. Nadyan durung ketemu. Dewe. Duga-duga pamuwuse trimo ngurung semene wae. Gah aku suwe-suwe nyanyi Lah ngopo? sing disawer kowe tok. Beh, Pak kan dereng. Pamene ya piye ya pengalamane ketoke rapati adoh dolane. Ora ngono lho, Ge. Ya ora nesu Dek sampean iki aku iki karo Yati iki Nggih, pun, mimilan mintuno monggo lho panyawer Dek. bogel mawon, Pak. Ampun kula. Oh, ditransfer lho. Aku ora perkara duit aku Dek. Rokokno. Rokok ya tak tampa. Lah iya, iki mau ki Pak wis nyuwun rekeningmu lho. Rekening apa nomor telepon kok kuwi kok. Mau ki rekening listrik ya dibayari setahun to mau ki. Sorry aku nerima saweran online, maaf. Tenan ki. Dikira MC tipis ya Reng. Oke. Mosok ider nomor rekening nanggone audien. Maaf. Maaf berarti ora ya? Nah, ayo terus ke. Nah, Bunda Sari mboten to? Ora, oke. Oh, bar ki dimewer-wer Mbak Sri ditanono. Padang sawo. Banget. Bahagian. Aku guyon. Hati-hati. Pikir tabrak. Sing nyanyi aku Dek. Oke. Ayo casio. Matur suwun Pak Min sing duwe Bandung asem. Pak Mail. Manggarai monggo. Monggo Bunda ewer-ewer. Diparani ngoyo-oyo jarene wong wis mangkat lunga penak ya Dik. Enak berbagai. Dikonteni ngoyo-oyo Bunda ewer-ewer. jarene wong wis teko kono mandek Mas mandek hop. Bunda ewer-ewer. Pak Nadi keluarga besar Manggarai aja ditampa sik salaman. Arep pamit rumangsane apa aku kira gayeng kene ning Manggarai. Lah iya kok dereng salaman kok Pak iso Mail pamit ya Mbak Bogel. Komandane ya. Pak Mail kok marayo. Iki nek rong iki mau Mbak Sri mau. Mas Hartono.
Lah, dicicik barang. Mas Hartono pas ngerbu. Oh, tidan ana manggare iki. Gel, kita ciklak gel. Gel. Jikok dhewe. Yang terus kowe iki. Wangin orang keberangan Mas Hartono pas ngerbu. wangin pinuju tling singa Pak Mail. Asli Solo. Pandawangi. Mas Men, wih, bareng sampun pepagian nyatane berluluk batine anti waktu permis wih ramingger tabrak atau batine jer tambah tresnane. Ngerti ora? Apa? Aku ki nek manggung karo sampean ki paling sing tak wedeni apa? Ramingger tabrak. Ramingger tabrak. Oh iya wih ngono. Wow. Ayo. Juragane banyu. Yo. Bah rewo-rewo. Pake blangon TB Sopo sing ora kedanan. Lala lala awe awe. Kegugah rasa tresnaku. Mung hanyawa. Sebelah gunungmu. Aku kedanan rela wangi mong tansah kelingan Tarik masih. kedanan perawan ibarate kodhok ayo lintang tak rewangi pati geni karep selu aku ora bakal lali mung batari Piye, Pak? wanita tak tresnani ayo yo Campur sari, sama asin
Pakde Narno bablaske marah-marah Balada Emosi. emosi kayak kijing miring nara mandek po iso tak rewangi pati geni karepen lu atine lulu aku ora bakal lali mong Mbak Yati wanita tak tresnani matur suwun ayo siap Main dicok kayak ayo. Oke. Aku wis mencoba watakan. Mas dikaya sing alon tak pikir kowe aja kuwatir nyatane aku ini Anggita rasane ora ngurusi kowe seneng main judi ora mikir bajingan buri cepat ekonomi gampang emosi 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 Mas Mandang ojo lamis Pakde Narno mungkin bablas ojo lamis ojo lamis spesial keluarga besar saking Bogor Pakde Ras juga tentunya spesial buat Pak David yang ada di kota Bogor monggo Mas Parno Licing Mas Parno ojo ngucap aku wis martobat wong wadon yen ngendika ya sing alon Mas Yanto tak pikir kowe aja kuwatir nyatane buktine telung wulan ramba urusi nggon mulung main judi ora Pak Yanto Jakus buri kuat ekonomi pikiran gampang emosi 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 pikiran gampang emosi spesial kagem Pak David keluarga besar Bogor Pak Deras monggo juragane sida muncul Mas Partono Pak Giman Mas Pendi Pak Dekepeng tansah ngugemi tresnamu wingi jebul amung lambe kaya ngenteni tukuling
teman-teman Pak Dera semoga Ojo namung lapis kanggo ayo Mas Min dadine banjur kikis Ibu-ibu kemanggisan monggo nyawiji karena kadang-kadang cas asli Solo. Monggo ibu-ibu kemanggisan. Mas Yono. Mama Rebi. Kaya ngenteni tukuling jamur ing mong saka tiga LA Jakarta Pusat. Kang suci kanggo bisa mukti. Mapang sinden spesial kagem Pak Derbin. Mama kemanggisan monggo. Asik. Pak Denoglong. Monggo Mas Lecek, Mas Bartono, juragane Sido muncul, Pak Tekno, Pak Denadi, Pak Yosinden, nopo angsal kula taken. Wulan iki talangane pinten onjen, malam pitu saben opo tasih lot mawi lodang kula tuwun bebetan Ya perke Mas Leceng. Mas Kampret Karno. Sugeng rawuh Mas Karno Kampret.
mawi purun ambok kula papat pisan Mawon Mas wonten anane pun kuatir kula tiyang ganjungan cahayu kula niki pakuke boten ate sobrata Yati Mas ampun lali panjenengan ora lali manadi bayar kontan manggireno. Oke, atas sawerana ibu-ibu terima kasih atas CS Cah Solo. Iroto bayarane sing baku iso mapak sindene Mas Wakil. CS Cah Solo. Ari Kalenggahan mapan dalemipun Pak Nadi Pak Dengger yang punya hajat program undangan yang berbahagia. Ayo kembali MC. Mbah Bebek. Ayo Mas Lek. Bolotonya balai bubar. Maju. Ayo. Mbah Bebek. Banyu sinden nopo kula parengaken Tangon mongol bulan Tarik, tarik, yen mas temon malam itu sabar nopo tasih lodang mas rejeng almawi lodang kula tuwun jadi Oh iya, terima kasih atas sawerannya. Ibu-ibu spesial CS Cah Solo, Ari Kalenggahan mapan dan Pak Asnadi yang punya hajat, Mas Melandina, sebeleh-membeleh. Oh, nanging pripun mangke kula mangkate dipun papak napa kula budal dhewe mawi purun ambok kula tapak pisan Mas Wade. Tototen pun kuatir nadyan tiyang gayungan Pak Bugien kula niki boten nate sembrana Terima kasih atas sawerannya Mas Wakil. Ibu-ibu pasukan muda. Oke, terima kasih atas sawerannya bersama CS Cah Solo. Kapilot spesial kagem Mama Rebi. Oke, kembali MC Mas Wakil. Bapak Urep Mas Leceng, Mas Warkono. Mas Yono, monggo. Monggo Pak Derebin. Pak Derebin pergi. Kalamun warung seliram ate itu tangkane pacarmu rasa tresno kang tangga sarwa mikir ati ra bisa bener ayo terus ke marah iso cantik kaya Mas Wakil Saben wajib tansah tompah Pak Sarno. aku wedi bloko
raja ing pandulu ananging cangkem madhogel sadroning atiku yen aku jawa iki oh tinotria Semaloro asmara. Mas Landa. Mas Bogel Sensor CS kondang Heeh. kapilut ya tos Mas Landa. Kripik gedang, kripik telo Mas Yono kepareng jumeneng. oh iya Mas Yono iya Kowe cidra. heeh ben tiba suwuk sik Heeh. ula sawah sapa nanggut datan oweh atiku kepilut saengga buka rasaku lamun bisa ketemu Pak D. CS Cah Solo Pak D. Mas Yono opernya 08 CCJ mau digeser. 11 mau digeser. Gareng. Ayo yo. Ojo kek. Sajo sik. Tarik jor. Bayati akhir. Seminggu tak tinggal lunga. Orang rasan hatiku nelongso. Saben dina sing tak rasa. Rina Semoga Pak Tarik. Iki ijol sih, kok beda dhewe diseneni. Sik ijol. Diseneni ora, ngono Gak, diseneni gak. yo, beda dhewe. Lah, sor. Beda dhewe. Masih bersama Campur Sari Tas.
iklan sik. Sing nyanyi genti mau ora nyanyi. Oh sik to Bapak Ibu. Iki ra nyanyi kebagian tari. Bapak Ibu, para tamu undangan semuanya, bagi yang memiliki mobil rusak, penyok, pokoknya ringsek, body repair, Mas Tresno loh solusinya, Tresno Motor. Monggo, murah kok 5 juta saya ngecete. Walat ki juarakane koang rek ra disalami. Lah yo, pokoknya Bapak Ibu, sing mobilnya tabrakan rusak, lampunya do pecah gitu, Tresno Motor solusinya. Oh iya iya. Mogustiku nyuwun pangapura kebrayane bisa mulya Sliramu ora bakal citra. Matur nuwun. Monggo Pak Dimus, Pak Gibroto, Pak Tono, Pak Marno Lecing. Barimu, Mas Yanto El Kajakus. Timun sikarane ayo bangun negarane Waro-waro dayang mas, dayang ning pinggir kali. Lunga-ngidul ora bali-bali. Ngetan bali ngulon, apa sedyane kelakon. waru-waru doyong yatin yati doyong neng pinggir blombang ayo kinclong nanging kowe seneng silang prenggaring cagak radio awakmu kering mikir bojo loro Doyong ning pinggir klekung, lunga-ngidul marai bingung. Tanjung Perak akeh pendute, rasa penak wegah waru-waru doyong yakin doyong ning pinggir kali ayo moblong kowe tansah nglarani ati amben kayu nggo mete gaplek yati ayo anune mlethek Doyong ning pinggir kali, lunga-ngidul ora bali-bali. Angge-angge orang-orang ra melok gawe, melok ngomong. waru-waru doyong ning pinggir blombang ayo kinclong kowe tansah seneng silang Anjir. nggih dhuwur kretek ngisore jurang sing dhuwur metek sing ngisor goyang sembah nuwun kagem Pak Broto saking Kemanggisan. Bu Win. Yo. Monggo mati coket.
aku marang sliramu biyen ate andum tresno bebarengan ning gedung iya Saiki ado papane kepiye wetane aku tansah ngentu-antu muga liya dina bisa ketemu Tundu weni apa rasa jroning ati nanging piye kudu tak lakoni panyuwunku mring sliramu radana tangising ati iki lewat angin wanci aku titip salam kangen jroning ati Selamat datang Pak Sukarmin sekalian garwa doa restu Pak Nadi doa restu berkah nuwun Pak Sukarmin sak garwa. saben ku nyawang fotomu rasa kangen aku marang sliramu biyen ate andum tresno bebarengan ning gedung saiki ado papane tanpa kabar kepiye wetane aku tansah ngentu-antu muga liya dina bisa ketemu Mas Yung kok nyawer wi ora joget tok. Gak wis Pekewu kesel. belas. Mas Yung iki ora pekewu belas. Wis kesel aku ngerti dhek kok. Tok Rong dina rong bengi kok. Wingi lagi metu 200. Aku paham kok. Dik sore bubuk ning ngempare wong. Bareng saiki sing tenanan to jam iki. Yo, nano. panyuwunku mring